Jos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, lemes tak balani maneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Warga Mrejel pripun kabare, sehat? Semangat. Ah ya Allah, isin aku. Duh. Mari ngekeki salam kok terus isin, maksudmu apa? Hah? Kon isin iki ora nggo kathok ta ya apa? Aku katokan. Lah kok isin? Kangge jeroan. Lho, isin. Isin iki gak perlu digawe. Gak perlu digawe. Nang dhuwur kene iki awak dhewe iki nyumanggakne para warga Mrejel. Mrejel. Dalu iki kagungan kajat, siji sedekah bumi, loro syukuran, telu ngirasuran. Mangkane didongak-dongakno. Samarine acara iki kabeh. Sehat selalu. Betul. Tuku wortel nang gone Kediri. Cakep. Kabeh warga Mrejel ya Allah tak dongakno akeh rejeki. Allahumma Amin. Sega pecel sing dodol cak sokeh. Cakep. Muga-muga warga Mrejel kabeh duwe akeh. Allahumma Amin. Allahumma. Tuku wortel ambek tuku bayem. Cakep. Ya Allah, moga-moga warga Mrejel rumah tanggae padha adem ayam. Allahumma. Tuku pecel lalapan nanas. Cakep. Muga-muga warga Mrejel sing diutang kabeh ndang lunas. Ana sing mencep, ana sing guyu. Nek utang-utangan mesti buanter kena apa jane ngono ku? Ya mbok. Ya Allah, ya Allah. Apa? Tuku wortel di Sawat Ondo. Cakep. Ya Allah, Gusti Allah Pangeran bengi iki aku main nang desa Mrejel. Muga-muga aku mulih nggawa rondo. Allahumma. Allahumma. Kon termasuk ngenyek. Ngenyek sapa? Mrejel iki gemari paloh jinawi tata tentrem raharja. Lho, wis lho. Gak ana sing jenenge rondo nek kene iki. Jenenge Gemalipah lo Jinawe iki ya. Rondo-rondo ya melok Gemalipah lo Jinawe. Lha apa nang kene akeh rondo? Wah, seger-seger empuk-empuk. Karo mangsamut tahu ta ya apa? Aku mangono kae teko nang kene alah digodho wong wedok-wedok so. Sing nggodho wong wedok-wedok. Tapi aku sepurane gak ngarep kepencut. Soale bojoku nang omahku wis ayu, cantik, neriman. Bojo sing endi to? Bojoku nang omah iku lho. Kok iso neriman teko apa? Nang kene wonge ayem tentrem gelange rong driji. Ro akon, mau pas halo ku abe tangane ngene. Kon ngerti ya nek tangane diangkat ngene iki. Apa? Mamerno gelange. Alah ngene iki ya gelange ya utang-utangan. Ana sing diceluk, halo Mrejel, halo. Gini ngerti ya ngono iku. Mari diparani debt collector. Terus arek slidane ngene ya. Iya. Tapi ya alhamdulillah nang kene iki ya rukun-rukun ya, So. Ya rukun, kabeh madhep nang kene. Kene kabeh. Heeh. Ana situ sing madhep nang mburi ka lho. Lho. Sopo iku, So? Oh ngoyo iku. Lho. Kok rambutnya dawa, So? Banci ya, So iku, So. Ah, mungkane kok ngadeg. Sejen ambek kaya daerahku, So. Apa? Lho, daerahku masalah. Ambek tanggane iku lho gak gelem nyopo. Mosok to? Wah, ambek dolar ku ya gak gelem akur anggite. Konro. Iya. Ero tanggane kulkas, tuku kulkas lho. Iya. Awake adem panas. Tuku kulkas. Iya. Tanggane tuku kalung iku atine bingung. Tuku kalung. Ero tanggane maneh tuku gelang. Lho, atine melang-melang. Iya. Wingi tanggane tuku ceret lho mencret. Mosok sampai ngono to? Lah iya. Untung ae bojoku ku neriman gak kaya wong-wong. Duh, wong kene iki kakunge pria-prianya luar biasa. Nyambut gawe ala kaya pira dikekne wong wedok kabeh. Sedina wong Mrejel iki blonjone tok sedina 200.000. Mosok. Nggih ya, Bu? Sawangane sepi nggih ya, Bu? So, nyambut gawe belanjane wong wedok 200 iku sama dengan kendat. Kok kendat? Bunuh diri. Lah nyenengno wong wedok. Lho, iku berarti nuruti gengsi.
Mangkane utang rono rene, utang BRI akhirnya gak nyaur kendat minggat. Koyok nang cangar iku ya. Kaya nang cangar. Bunuh diri. Sejak ambek bojoku. Alah bojomu apa? Alah bojoku gak kaya kanca-kancane nriman. Gak Istri kaya. solehah. Kok iso ngarani istri solehah? Lho, tanggane belanjane 150, 200. Bojoku tidak. Belanjane bojomu piro? Bojoku sedina cukup 5.000. Toh. Apa? Bojomu gak duwe weteng ah. Loh ya iya, jenenge bojoku neriman istri yang soleh. 5.000 so, 5.000. 5.000. Digawe mangan sedina ping 3 to. Lho cukup iku kadang-kadang iso nabung. 5.000. 5.000. Ana anakmu lho iku. Lho anakku ya dadi situk nang kono iku 5.000. Sedina 5.000. 5.000 sumpah ya. Borjel sampean purun dibelanjani 5.000 sedina. Oh gelem ya ketoke. Gak gelem gak 5.000. Sejak bojoku 5.000. Digawe tuku apa? Mangan ping 3 lho, ping 3 lho. Iya. Lah iya. Esuk. Heeh. Mangan esuk. Esuk gawe sarapan ayo. Esuk iku lho, esuk. Iya ya tak idoni lho. Kon kok suwe tambah ngah-ngoh ngene. Dijak ngomong kok angel lho ini. Esuk iku lho Esuk. Sarapan esuk. Sarapan apa? Esuk kalau kon tak gak esuk. Iya ya. Esuk sarap. Tak jejeli iki lho kon lho. Wis karo esuk. Lah iya, so. Kon sarapi apa? Iya, esuk. Heeh. 5.000 kan blonjone. Yo. Esuk 5.000 esuk mbok belanjane apa? energen cereal. Energen, Energen penunda lapar iku. penunda lapar. Regane piro? 2.000. Warek anak bojoku ngombe energen kabeh. Wis gak sida luwe ya. Kasih luwe. Esuk Esuk awan titik wetenge luwe. awan ini gampang. Kari 3.000. Karek 3.000 tukono maneh 2.000 so. 2.000 tuku apa? Oke jelly drink. Loh, Penunda lapar ya. iya iku menambah gizi. Kate luwe boleh Warek. wurung ya. Terus sore sampai bengi ki wetenge luwe maneh. Karek 1.000. Karek 1.000 ayo. Bongko kon. Lah apa, Bong? 1.000 kate kon gak tuku apa katene? Lah promak. Hah? Promak. Mari. 1.000 tak tukono promak. Promak. Alah cukup. Sedina 5.000. Alhamdulillah ditelateni bojoku selama sak minggu sukses. Hasile Bongkoh bojoku. bojomu mbok untali promak kae to. Ya gak apa-apa. Kabeh iku wong wedok kudu nriman. Nriman. Mergane apa wong lanang ku nyambut gawe sora. Iya. Kepengin wong wedok iku uripe bahagia, adem ayem, wayu-wayu. Contone bengi iki Wasno. Iya. Sing wedok wayu-wayu, kudunge wapi-api. Lha wong lanang lho lah. Apa? Nggih kopi asituk sampe lungset lho. Wong wedok iki budal rene lho kon karek gak percaya. Apa? Kodhong paling ganti ping 5. Ping 5 nyene wong kene. Nyocok-nyocokno. Kok iso nyocot-nyocotno lho? Nyocok-nyocokno. Nyocokno karo kahanan. Iya. Maksudnya ya apa kon? Loh, mergane apa? Kepingin sing wedok iki bahagia. Wong lanang berjuang demi istri di rumah. Loh, ngono nggih Pak nggih. Aja sampe wong wedok iki nang omah iki sengsara. Mangkane wong lanang dibelani Mas yo awan panas-panas nang sawah macul. Demi apa? Wong wedok. Nggih Pak nggih. Hidup wong lanang. Sing banter bareng-bareng hidup wong lanang. Oh, rewame dene iki wong lanang so. Kon iso ngomong ngono. Apa? Tapi lingo, wong lanang mek nyambut gawe tok. Mari nyambut gawe lek kaya dikene wong wedok. Iya, jelas. Wong lanang nang jopo mek nyambut gawe. Wong wedok iki nang omah nyapu-nyapu. Masak. Nek duwe anak ya nyusoni, ya ngresiki. Gak trimo nyusoni anake. Nek bengi ya mbok berangkangi. Rumangsamu sora ndi kon wong lanang mbok wedok. Tetep jek sora wong wedok nggih Bu nggih. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Semangat Bu, aja sampai kalah sampean Bu. Dadi wong wedok kodrate wis ngono iku so. Lho. Nyapu-nyapu ngresiki manyusoni anake. Tapi luwih sora. Lah nek gak gelem nyusoni anake ya nyusoni bapakne. Lho. Ya gak usah duwe anak. Lho berarti kan jek sora wong wedok. Yo tetep wong lanang, jangan seperti itulah. Oh. Wong lanang nyambut gawe iku ya tetep gawe wong wedok. Nyambut gawe apa katene? Lho nyambut gawe bendino entantek apa? Mergane apa? Wong wedok utange mekar.
Ngono-ngono iku dan sebagainya. Nek gak nyambut gawe, apa sing gawe nyaur utang? COD. COD, apa sing gawe bayar COD nek wong lanang gak nyambut gawe? Berarti ya tetep wong lanang nggih, Pak nggih. Hidup wong lanang. Hari ini kita merdeka. Oh, merdeka. Bu, ojo kalah rek. Aku ewang ngono. Wong wedok kene gak wani mbek wong lanang. Kon iso ngomong ngono. Ya jelas. Tapi wong lanang nek gak oleh bojo wong wedok sing teges sing hebat, rumah tangga bujet. Kon duwe kaya 1 juta, 2 juta, 5 juta. Wong wedok gak iso dadi daringan, rusak. Oh, Tetep wong wedok manajemen rumah tangga, wong wedok manajemen kanggo keluarga. Wong wedok pengatur rumah tangga. Tanpa wong wedok, wong lanang tidak ada apa-apanya. Setuju? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Arek iki ya goblok iki bae. Lah apa goblok? Dan lah saniki nek wong lanang gak nyambut gawe, sing diatur apa? Duwe sapa diatur? Duwe tanggane ya. Rungono cocotmu. Tambah suwe tambah ngah-ngah. Kowah-kowah. Lolo. Wong lanang iku adalah presiden rumah tangga, Dik. Lala. Derajat laki-laki selalu di atas. Tanpa wong wedok, laki-laki bisa apa, Bos? Lah iya tanpa wong lanang wong wedok gak iso apa-apa. Gak iso apa-apa. Berarti sing nomor 1 wong lanang. Oke. Hidup. Merdeka. Iya. Bu, mengok ta, Bu? Kewako. Aku cek menang. Nang apa kon? Kon iso ngejokno wong lanang. Jelas dong. Wong lanang memang hebat. Iya. Wong lanang pinter nyambut gawe. Kon aja ngenyek wong wedok tapi nih. Apa? Lho mbasi wong lanang pinter nyambut gawe ganteng-ganteng ngene iki elek kaya rupamu. Lho. Tetep kon gak iso ngrasakno hawa donya ki nek gak ana wong wedok. Apa wong donya iku? Lho, kon elingo kon. Apa? Saklawase kon nang jero bobotane wong wedok. Ya, 9 tahun 10 dina. sangulan. Sangulan 10 dina. Lho sing meteng wong songo kok. Kaya ngomong. 9 bulan 10 dina. Kon nek wong wedok gak gelem nglairno kon kate dadi apa, Kon untup-untup didelepno maneh. Untup-untup didelepno maneh. Kate dadi apa kon? Tetep wong wedok iku sebagai sentral daripada rumah tangga. Betul, Bu? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Arek nek kebacut lho iya ngene iki. Ngah-ngoh kon niku. Apane? Masih ngono wong salam donya ki ya ngerti rasa. Apa? Wong wedok nek meteng, nek gak ana wong lanang, mosok iso meteng. Ya. Ini kok, Dek. Ini kok. Iso. Apa? Wedhus iku kosot iso meteng. Mbok pikir wong wedok-wedok kene iki wedhus ngono wae. Jangan seperti itu, Bro. Tetep wong lanang. Berarti maksudmu Tetep wong lanang. Wong Wong wedok gak bakal meteng nek gak dibor mbek wong lanang. Oke? Hidup wong lanang. Sehat sejahtera wong lanang. oleh kon ngomong ngono. Apa? Takone memang. Nek gak ana wong lanang wong wedok ya gak iso meteng. Ya jelas dong. Tapi eling, Apa lagi? dana rasa ana nang tangane wong wedok. Lho, dono rasa ku apa? Duh, iya kon iso ngrasakno enak, nyambut gawemu gethu, mule-mule kon iso seger waras, sehat, penuh dengan kenikmatan. Iku teko wong wedok. Alah, iya ta. Kon nyambut gawe Iya. sampai lembur bengi, mulih teko penggawean Iya. nang omah. Terus buk apa bojomu kate mbok kiku gak gelem. Kiku gak gelem. Lah ya gak gelem. Gak gelem. Gawe celana rangkep 15. Lho. Terus turune ge sore mengkurep bae. Lho. Kate lapo kon, Kate lapo? Gak lapo-lapo. Ya tetep wong wedok iku tetep sebagai dana rasa memberi kehangatan kepada pria. Wong wedok hebat nggih? Setuju wong wedok? Hidup wong wedok. Wong wedok nek kate jawab ngono ku isin. Lah gampang sih. Gampang apaan? Alah, dulur-dulurku kabeh saudara-saudara seiman dan setakwa. Lho. Wong lanang, halo kabeh. Tak kandhani, nyambut gawe mulai pegel-pegel, tutuk omah kepengin cekidut. Apa to gak gelem jongor kon? Alah, bojo mlebu kamar bleng
Ate diwalek Iya. rangkepan 15. Gampang. Gampang apane? Lah 150 oleh api. Kenyataan. Kono aja muru-muri wong kene kono ya. Lah tumbas 150 oleh api nggih. Betul-betul apa mboten? Lah. Sampeyan aja mbengking nggih. Resikone niku lho. Resiko apa? Lho, kena penyakit gak iso mlaku woto mlakune ngene lho. Ya apa? Sing penting lah. Titut. Gak iso. Apa katene wong lanang ku menang mele. Wong lanang menang mele. Iya, Siapa? iya. Menang mele. Aku yang ngerti mangane aku ambek bojoku aku mau kalah. Lah. Bojoku harus selalu tunduk kepada saya. Bojomu kudu tunduk. Bojoku sapa iki? Sopo iki piye to Mas? Wong aku bojo sampean sih Mas. Ayo mulai. So, bojomu wayu so. Nempel titik so. Nempel tak kaploki kon. Enak be bojone rasa rek. Ayo mulai. Ayo mulai. Kon niku isin-isino aku ana Pak Pardi ana wong brejel kok sok nyusul rene. Aku wong lanang, Dik. Lha wis ora Mas sampean lanang, wedok kan aku. Lho Iya, ya. iki goblok suwe-suwe iki. Kon sesek ngah ngono ya so. Maksudku aku iki lebih berkuasa, aku lebih berkuasa. Lah apa kon nyusul aku nang kila isin aku. Lho, aku lo gak ngongkon sampean tuku bodreksin, Mas. Lho. Wah sing wedok ya lho lak tibae. Wah cocok iki. Pasangan gedibal. Prasaku biyen kupinge wis tak koroki pisan. Tibae. Mbok kok sik dengkek ae ngene. Maksudku aku ku malu. Malu malu. Basa Arab ya. Mem teka amalan ndo malu. Malu. Aja nyusul nang Sampean kene. niku maloni apa to, Mas? Heh? Rasaku yo gak dandani bayang lho, lala kok malu-malon. Lho gak yo. Kene apa? Sah. Bojomu gendeng aso. Separuh. Kayak malu untumu ngono lho. Malu ya apa sih yang ngomong rek? Isin. Ya isin iku lho didelok wong terus wirang. Bahasa Jawa ya apa so? Wirang. Wirang arak. Rambutku lho, Mas. Ireng Mas, gak tak pirang kok, Mas. Aduh, angel iki. So. Sanggulku yo ireng. Angel. So. Sanggulku yo ireng kok. Bojomu iki paling tunggale 150 geblak dhewe bojomu. Tak kaploki kon. Dijang ngomong iso angel. Ono sertifikate iki ngawur. Sertifikat apa? Ayo mulai. Ayo mulai jarene sampean kepengin dimasakno rawon. Aku wis iso, Mas. Masak apa kon? Rawon. Kon ro carane masak rawon. Ini Ya apa? rawon iku lak ireng to, Mas. Heeh. Banyu digodhog tak jeguri areng. Pinter. Nek iso ya campur ana uli pisan. Ngono aja. Ya cek tambah butek. Ya Kon bener. kate manteni aku. Aja Bener, ngono, Dik. Rawon iku meneh banyu. Dikeki kluwek. Ro kluwek ah. Karo. Karo. Kluwek iku ijo, tengah ana gulae, njaba ana klopoe. Iku jenenge klepon. Engkel aku are. Dengkel lah. Kluwek bakne rawon, banyu digodhog, daging dicemplungno. Meneh ben daging iku diirisi titik cilik. Kon tau gawe rawon, daging 5 kilo mbok cemplungno wutuh. Aku mangan nang piring oleh tetet rong dino aku sokan. Loh, lah jarene Mbah Guk iku ngono kok. Mbak Guk sapa? Yo Mbah Guk sing nduk HP kuwi. Mbak Google iku, Mbak Google. Iso Mbak Google sama Mbak Google iku lho so. Iya ya. Iso Mbak Google lho. Iku nang internet jenenge Google. Ya apa iki sak bojo? Google. Nah, Google. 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 Google internet. Iya. Wes aku wes. Aku yo apa ngono kuwi munyer. Iku kan ngekeki apa iki lek masak rawon. Lah kan penting ireng. Ya ngekeki areng cek ireng. Ngono. Bener. Wis kon gak usah masak ngono mending godhog banyu ae lho. Nek wis panas gawe nados ya. Loh, kaya mloncok Mas ra iku Mas. Ya bapak mesti sana lede wis kon. Kok iso masak gak Bojone iso. kok tega ngono. Meneh tak wuruki meneh nek masak-masak ngono ae. Loh, lah wong jarene jangan bening. Apa ya salah? Jangan bening. Ya. Kan ya bener aku. Jangan bening iku ya banyu sing bening. Terus? Ya wes. Iya bener. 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 Ngono goblok-goblok nang. Bener awakmu dibawa gendeng aja bener. Seneng matamu ngono ah. So, bojomu celana sapi ya wis so.
Bojomu Aja ta. apa? Bokong-bokongan apik iki Mas. Ya api bokonge sapi. Apane ngomong apik iku? Wah, sapi mulus kok ngono kae. Lah iki apa gak mulus? Alah, gronjal. Tapi kan luar biasa. Jangan beling gak ngono, Dik. Menemben jangan beling ku banyu digodhog. Nek wis umep cemplung ono beling ya. Oh, ngono. Iya, ada aku mangan krepes-krepes, iso gak ngeremus untumu ngono ya. Kon katenjaran aso. Lah iya, gak ngono, bayam sembarang cemplungno ngono lho. Oh, ngono. Iya. Ya aku tak belajar saiki pokoke sama Hmm. mulai ya. Gak mulai. Aku karo Wanto bengi iki gak mulai. Loh, Tenan, lah Di, Sok? kalau Mas sampean gak mulai. Apa gak mulai? Kate nang diskotik. Sah, diskotik. Apa diskotik? Diskotik apa? Aku dhewe ya gak ero. Oh, aku ro. Apa? Diskotik sing lampune lap-lap, musike Ya iku. Aku nang diskotik. Le, Pak Lurah lo Mas, wis mari dilantik. Mosok sampean katene iku delok nang ngene Pak Lurah lantikan. Lho, Diskotik iku wong ngene kok Dik, wong joget-joget sing ngene-ngene kok Dik, lho ngene-ngene kok lho. Wong ayanan. Wong ayanan. Aduh, kon niku produksi kelas tahun piro saka niki? Lah piye lho Mas? serasa. Nang Bojomu diskotik sing ono nyanyi-nyanyine ono karaoke ngono iku lho. karaoke. Iya karaoke Lah sing nyanyi muda-muda ngono lho. sing nyanyi adek muda to? Ya katokan samene iku lho, Sah. Sing jenenge punel-punel iku lho. Purel. Purel. Arek wedok iku lho. Ya aworek purel. Purel. Lah yo to Mas, wong sampean iku biasae ngukeli kabel ngono kuwi to. Lah apa kok golek ngukeli kabel ngono iki apa? Lho, kok ngungkeli kabel iki apa? Tak gukel-ukel tak gawa mulih terus tak gawe nyentrum untumu. Bener. Purel iku sing bagian nungguk, aku kudu arep ngombe disuntekno. Kudu arep joget kok ditik-itik. Ngono kok lho. Lah wong sampean ben-bengi wedi tak itik-itik ngono. Kok dek pergi didik-didik, So? Ditik-itik apane? Apa nek didik? Kapanane dek nukon aku jamu keliru wae. Keliru apa? Aja ngawur sampean Apa? keliru-kelirokno. Keliru apane? Aku karo Yuna iku dikeki resep baru. Resep apa? Karo Yuna ngomong ngene. Anu, bojone rasa kon nek bojomu cek awet, cek kuat iya. nang pasar nggodho nang gone toko jamune ya bae. Ya, sing se iku ya, sing Ya se. sing sae iku ya. Ngomong, jamu apa? Bareng jamu iku lho. Jamu apa? Pokoke Dik? jamu kuat. Ya. Terus aku budal ya. Heeh. Nang gone. Yang bae nang gone jamu gone nggodho kuwi. Heeh. Mano, kok aku beli jamu apa? Kentulinu. Jamu apa, So? Jamu apa? Jamu duduk jamu apa iku, Mang? Pegelinu kok. Duduk, Mas, duduk. Pegelinu, sing bener iku pegelinu. Goblok arek iki yo. Lho iya. Pegelinu. Ora. Ya, marang ngono iku ngene. Ya. Wes lek gak ono kentulinu wes beli kitae, gak apa-apa. Apa? Beli kita. Aduh, Sah. Oh tak suwek. Raiku iki isin aku, So. Pil kita kok. Ya tak. kate kita iku. Kitaku dhewe ae. Loh, jane Yuna iku ngomonge ngono, aku tambah dibisiki. Aja banter-banter yuk, kok mendak krungu wong. Cinane kandhane ngono. Lek gak ono beli kita ya liceng suwi ngono. Apa iku, Mang? Liceng suwi. So. Bojomu kok kan mulai, So? Kon tak omongi. Kok Aku inginane iku dikae bojoku. Ditukono jamu jenenge liceng suwe. Ya. Ya. Mari tak ombe sewengi kon ro hasile. Apa? Aku gak cemplawas. Lah terus Keliru. Menembani kok aja tukane jamu ngono. Apa? Sing bener iku ya. Apa? Nang perapatan Gudo. Iya. Tuku jamu kentuki. Enak. Iku ayam goblok. Enak ana saose. Kentaki kok. Ya wis bak karuan. Aku tak nang diskotik ndolek purel 5. Lho. Teko diskotik teko heo tak gawa mulih nang omah. Ya. Gak iso ceng kok nggo 5. Kon tak antem iku. Kon engko kamar awak dhewe iku aja dinggoni turu. Resi ana sing rapi. sing rapi. Ya, kon turu pawon. Loh, Bener. sampean niku aja aku kongen turu pawon. Bener obongan pisan. Jare wong tuwek-tuwek kene iki sampean ngerti gak? Apa? Lek nduk pawon niku akeh nini towoke. Lah lek aku diparani nini towok piye? Nini towok iku saiki wis tuwek, wis gak kena ditowok blas.
Wis aja wedi. Pokoke kamar kosong ngono engko pur 5 tak gawe nang kamarku. Kon ngalah nang mburi. Loh, ojo 5, Mas. Lho, Lek iso iku 10. Lho piro? 10. Rungu kon bojoku. Dikongkon gawa purel 10. Bojoku to. Bojoku njaluk dhuwit gitu rokok aku dicelatu iso. Kok enak uripe kon. Kok tak transfer 100.000 wae. Tak transfer 100.000 wae. 100.000 iku saiki kopine tok regane 200.000. 100.000 iku digawe tuku permen aku. Loh, sampe nak butuh nggawa purel to? Iya. 100.000 ngomong ngene, Mbak. Aku mek duwe dhuwit 100.000, pucuke tok ae gak apa-apa wis. Ya apa? Pucuke tok jare bojomu. Pucuke tok. Iya. Lah pucuke tok lah bongote isis lan. Gendeng arek iki. Ya ngono ku ngomong bayar separo ae ngono. Wek ku lho cilik ngono lho ya. Ngawur nek iso aku ya saoyot-oyote. Gak iso nek ndang pucuke tok ngono. Ya wis kok tak transfer pokoke ojo. Gawe mlebu 5 juta. Terus Purel situk 5 juta. Minimal transfer 50 juta kanggo aku. Gak ngono. Ngerti? Dorong kok mimike. Lho, Loh, bendino sampean iku ben bengi lah apa bayar 5 juta larang-larang. Sampean ben bengi lah wis tak miki to, Mas. heh? Kok dimi iso? Heh? Enak ambike bojomu iso. Enak apane? Apa? Ya nek biyen sik anyar ya. Saiki? Mentek-mentek ngono. Saiki? Kapanane tau tak jajal tak mie koyo tas kresek lho to. Sing jajal koyo kresek. Ngawur. Wis, pokok kon saiki mulya. Aku mulai. Ya, aja lali transfer. Iya tak transfer. Heeh. Piro? 50 juta. Oh, akeh 50 juta. Lho nek gak gelem tak pegat lho kon lho. Tak pegat lho. Tak pegat lho. Tak pegat lho. Tak pegat lho. Iya yo glandiak ngono. Pegat pisan ngono ayo krungu. Iya tak transfer aku tak mulai. 50 juta ya. Tapi sampean kok mulai ya? Heh? Mulai ya. Mulai gak mulai karepku. Loh, ojo jahat ta, Mas. Lho, kok gak trimo kon? Ya wis aku trimo. So, sabar. Ngene lho wong lanang ku ngene lho. Ngono iku wong lanang ya. Iya. Wong wedok kudu nurut. Lho, harus menurut. Aku mulai ya, Mas. Aku mulai. Pulang. Mulai kok gak salim. Cium. Ayo, cium iki. Pringisan. Gak oleh. Nganut ae bojoku. Cum. Ya jal. Pulang. Gak apa-apa. Boleh. Apa neso? Sepatuku rusuh to. Sepatu barang. Ngene lho wong lanang iku. Enak rek. Sing resik. Kok tambah mbok idoni sih? Lho lecik licin. Licin apane? Tambah elek. Sudah pulang. Aku mulai. Yes. You go home. Hobi, Pak. Umpi pak kakekmu kuno. Pulang. Oh, bahasane iku mang apa? Apa iku mang? Umpi pak. Ayo, hobi, Pak. Lah iya. Ayo. Gak lho, lapong kok ayo umpi pak. Aku tak umpi pak mbek purel. Aku mbek kon wis gak seneng. Kon koyo gedebok pisan. Aku mulai ya. Iya, sono. Bojomu tak rabini ra wis, Bojomu Tak kaploki kok kon. sia-sia kaya ngono. Lho kok sia-sia kon iku tak kandhani. Wong lanang kudu kendel. Wong lanang kudu aja sampe kalah mbek wong wedok. Enak awakmu kaya ngono ku mang, bojomu sok nurut. Lho iya. Bojoku kon ro. Apa? Alah, aku ngomong, "Yang, Mah, njaluk dhuwit 5.000 ge ngopi." Langsung dicelati sok. Gak wani kon. Gak wani. Menemben kon aja gembel aku. Aku tak nang pura dhewe. Aku iku jon tak critane so ya. Apa? Asline bojoku kepengin tak pegat. Aku kepengin golek bojo liyane so. Lah kon gak wani. Tapi hati kecilku berkata ngene so. Apa? Wanto bojomu jangan dipegat karena dia adalah sopir dam truk ngono. Wah, kon ancane licik kon. Bojoku gawedhe dukur kono so. Wong wedok gedhe cilik enom tuwek sing penting kon kudu menang. Kon nek gak menang ambek bojomu, minggato kon aja gembul aku. Berarti aku kudu wani. Kudu wani. Ngono aku dipegat piye so? Nek kon dipegat tak dolekno nang berjel kene wakeh. Temen yo. Iya. Temen lo yo. Iya. Ya wis nek ngono. Pokoke nek bojomu rene ya apa? Aku Wani. Yo. Nek sampe nduk kene, Oh, tak idoni. nek sampe ngelawan kon, Nek ngelawan mbak aku, wah, tak kaplokin ndase. Tapi bojoku gawedhe lho so. gak apa-apa. Kon wani ta gak? Wani. Sayang. Ayo to. Sayang opo? Sayang opo? Mik sayang. Sapa sopir dam truk? Sapa kate kok kaploki, he? Iku lho. Gak untu lho. Sing kendel.
Sing kendel kaya aku mau. Sing kendel aku. Nah, ngono lho. Mengkrik. Nah, bekak. Ayo mlaku. Nah, ayo. So, Apa? kon ro dhewe. Aja wedi. Raine wis kaya gendruwo kene lho, So. Gampang kok dikarbit. Dikarbit ta? Ya. Kate pola-pola tiru rasa kon, Ketemu pirang perkara. Papat. Jiro lupat. Apa ae? 1 Pancasila. 2 Ini katanya pelajarannya PMP ya kau niku. Iki bojomu temen ta? iki ta. Kon aja mbijuki aku lho to. Gak. Kon ngomong bojomu nek matek kelindes truk. Kurang ajar. Oh, gak. Kon ngomong aku mate. Kok paten-pateni kon iso rabi maneh. Oh, gak. Aku mau rasa bojoku sopir dam truk, So. Ya iku tambah nemen. Kon wong lanang dikepro ngono aja ngetokno loromu. Gak loro. Dasku suwe-suwe. Mene aja gawe strike iki dasku ngelu kok. Mikir, Dikowo Pro Idarmanto e. Mikir. Lho, Cul. Kon selama iki sing ngulangi bojoku elek-elek, Iso mune to. Awangku. Awangku. Iso muni bojomu. Muni. Ayo. Muni, So. Ayo. Kene. Api ya. Api. Napa? Mbok kira bokongku ketepung. Iya mek kenek kanan tak. Kenek kiri ndut. Kenek tengah senep. Apa sengat? Kon bojone wanto ta? Apa cak? Aku masih bojone Wanto. Kon kate ngesiri aku kon. Ngesiri aku kon, Penso. Ngesiri aku kon. Gak gelem aku ambek raimu. Terus karemu apa? Wong kok So, pen aku wis pen. Watuke. aku mbok kena rasa kon gak seneng. Gak seneng. Yo cinta dong. Oke kon mek gak seneng. Mas, aku rangkulen, Mas. Ya. Toh, Ilani. Toh, Apa? bojomu kok mambu baikon ini toh? Bojoku obat lamuk anjene. Toh, Maafkan aku kasih, bukan aku tak sudi. Mergo ngelok raimu kok tibake banci. Damar apa lilin, Buyar apa kawin. ati wis kadung ambyar. Aku yang lain. damar apa empluk? Buyar Apa njaluk, ati wis kadung ambyar. aku kan duwe tur. Damar apa kunci. Buyar apa baleni, Ati kadung ambyar. Aku rabi banci. ketun kon rabi aku kon. Gak. Kon pacarmu sakmono akeh percuma jek seretan wekku. Opone? Wekku bekakasku. Gak seret apa sak sprene klebu. Ketun kon. Toh, purel. Yang aku rencanane kate njaluk dhuwit piro, So? Piro? 50 juta. 50 juta. Kayak mendem raimu kono. Iya, Be ya. Iya. Oh, gak. Kayak apa? Rencanane aku ki kate nyewa purel. Nah, Soge kendel soge wani kon. ancene. Koncene. Katanya nyewa purel kon. Iya. Julangi sapa kon? Julangi pasti julangi iki kon. Wong kon nyambut gawe gak tepak. Apa maneh? Kon ambek aku 15 tahun ya aku gak iso manak. Kok ngono iso manak ya apa? Wong padha lanange. Lah apa biyen pacaran gak mbok delok?
Heh. Toh. Wes tak delok biyen iku sapa pacaran. Iya, iya. Kok gak kandel-kandel dukune iki ngono ya. Lah kon kok iso kalah mbek bojomu mergo apa kon iki? kalah weton. Oh, weton bojomu luwih dukur. Lotone bojoku dukur. Kon mek atik terus-terusan kumpul betengge iki. Lho, gak karu-karuan kon. Mule gak oleh dhuwit gawe bayar mekar ojo atik mule tak kancingi lawang kon. Ojo mah. Wis tak kek ono 1 juta ya gawe nang iku diskotik. Wong aku kate njaluk dhuwit kon malah njaluk dhuwit aku. Aja cemen to. Ojo cemen aku. Lho kon iki Cemen aku. Kon nek nutuk aja ngawur ae. Sok krek temen utekku senep so. Lah apa kon senep? Meneku Aku kethothok ya gak senep. Sok Kon kena ngerti sebabe? apa? Tak kempit. Kon kok iso nyoncong nggon aku. Kon mulai bojomu. Kena temenan goblok. Babah. kena temenan. Kena sing nuklir loro ku. Gak usah kakean ngomong. Apa? Gak usah ngulangi elek. Kancane kok apa lanang? Kon atik mule gak nggawa dhuwit gedene 500 MBK ambek apa? MBG. Sakitmu. Ambek mekar mati kon gak kena tangane wong liya kon. Lho iki apa iki? Apa? Wah ceprot itu. Mek cepret tak ndokku. Ngomong kok ora purel ngono lho. Kayak aku mau. Ora tagak. Kau tak nyewa purel. Gak usah. Gak usah. Terus? Nurut aku kon. Ya wis. Apa sih iku angel benakno apa sih kon iki? Apa dek berat? Iki lho so. Kebiasaan kon. Kebiasaan iki mesti. Kebiasaan. Oh, iki lho kangelan benerno iki. Kok kaya lato-lato. Goblok kon. Capek aku. Mbak, gorene, Mbak. Mbak, balik. Lho situ ilang yo. Lah wong ngono kok iso coplok lho ya. Awas semut gak doyan. Gorene, Lek. Jaga kene, jajarno. Siji lho. Lah, jajarno. Kon itu ya, Cop. Ana mbek bojo sing sayang. Sayang Ngene piye? mbok dudono wong kan yo isin bojomu. Meneh ben niku nek ngene kok aja dianu. Ngene lho. Susuku ngumpul. Wong loro jadi pringsilan kon. Apa? Ngene Pisan. Be kena. Ini kayak aku ya cocok. Lendeng. Lendeng. Ngono iku ayo. Sing baca. Wes. Mulai gak nggawa dhuwit mati kon. Ya. Cok kontrol dhewe ah. Wah, dasmu ora jelas oh. Oh, brae iku garangan situ iku. Kok kate mulai lho sik ngaplok kae sikan. Toh, Ya apa? kono aja nemen-nemen ambek wong wedok toh. Kontrol dhewe sih bojoku kaya ngono kok mang. Loh, kon sing kaya aku ngono wong wedok itu harus di bawah laki-laki. Kon bojomu ayu kon gak sepiro ganteng. Lah iya. Tapi bojomu nurut ambek awakmu. Lho, Iku apa sebabe? lho, cak panut didukno. Maksudnya? Lho, gak nganut didukono. Lho. Lho, iya. Kon gak dukun. Lho, Kediri kutane, Dek. Sing dadi. Nyatane bojoku nganut. Iya ya. Lho iya. Ten mriki mboten enen dukun ah. Dukun-dukun pijet ngoten lho. Bukan mesti untumu kono ah. Lah dukun apa? Bojomu dukun pengasihan. Dukun pengasihan. Iya. Kon jelas duwe pengasihan. Lho, aku selalu nggawa bojoku atik iki tak culno, bojoku gak karu-karuan, wani maneh mbek aku. Mosok so? Kanane bojoku nganut yo mergo iki. Apa iku? Lho iki lho. Iki ya. Iki. Apa iku? Jo, iki aja didelok teko gelange iki mono jimat. Iki jima, Pak. Jimat. Barang siji di rumah. Salah. Pusaka. Iku pusaka. Iya. Iki Jimat. Jakas rojim, mem tekaman. alah kakek diejak. Iki jimat, ngono lho. Arek bojoku kena iki tak benggang teko awakku, bojoku meneh wani karo aku. Iki nek ilang wani ambek Lho, awakmu. wani. Tak selene poso diluk ae. Lho. Diluk duwi
duit. Lah kon dolek dhewe gak iso kon. Gak iso aku gak tau duwe kenal dukun aku. Kon kate nyele iki. Nyele ya? Oleh kon nyele tapi aja suwe-suwe. Iya di lho. Pokoke nyele ketok bojomu nganut cepet balekno. Ngono ah. Temen ya? Iki gak ono dongane ya. Lho ono. Ya apa Gak dongane? sembarangan iku gawe iku. Ya apa dongane? Ngene. Begitu bojomu kate ngamuk ya, Ya. langsung depno nang raine. Cek Cep. tung keripik. Ahai. Tulang bawang, bojoku ngelirik, langsung matang-matang. Ngono ya? Iya. Ngono tok. Pungkasono burine. Masane piye apa? Gaspol ndangak, digaspol ndangak. Sawatno bathuke plek. Bojomu langsung kelepek. Mosok yo. Iya. Sese. Kurang tak kewaplok mati. Wis talah jaminane aku. Piye mang dongane? Tung keripik ahai. Tulang bawang. Ngono. Ahaimu kaya wong kenek apa-apa ngono to. Ahai ngono, ahai. Bapak apa? Kaya kecocok eri ae. Bapak apa? Ayo. Tung keripik ahai. Tulang bawang. Bojoku ngelirik, langsung matang-matang. Gaspol ndangak. Digaspol ndangak. Pelek. Bojoku nurut. Kelepek. Kelapa. Nganut ambek kowe. Nek ngono aja kesuwen so. Heeh. Tak jajale mule bojoku tak garape. Aja suwe-suwe balekno lho ya. Iya. Ayo. Ringin contong Jombang. Endi? Iku Wong iku ringin bencong Jombang. ngawur. Sampean ngerti gak sampean tak lepon? Tak lepon tak kongkon mrene, ngerti gak? Lah apa kon telepon aku? Wong aku kate luar kota nang Jogja. Healing aku. Aku iku katene juruhat. Apa? Juruhat. Curhat. Iya. Wong aku dhewe sumpek ambek kehidupanku kok malah curhat ambek aku katarak matamu kon. Aku itu lagi sedih, Mi. Lah urusanmu kon bah sedih baga. Karena kita itu bestie, kita berteman. Ayo. Besti apa? Wong kon gak pokro. Lah kan aku ya apa-apa masih gak pokro kan temanmu. Ya iya sih, kon koncoku tapi yo gak jelas. Getun kula duwe kanca kaya ngeten iki ayu rupane. Keplek. Lah lah apa tak aku keplek aku itu ya belajar pinter. Kok sampean rasakno dhewe, keplek apa gak? Aku karuan gak duwe kanca ngene, aku iso asam urat gatal jamur perkara iki. Mi, Mami. Apa ngerti gak? Bojoku. Sing gantenge sak Jawa Timur kuwi Sapa? Rasa. Rasa ganteng. Iya. Oh, matane katarak. Bojoku Rasa kuwi ya. Iki mang pamit aku jarine katene nang golek apa iku le jenenge sing nyanyi-nyanyi muda-muda kuwi lho, Mi. Purel. Iya. Elsie. Iya, ondolan. Eh, Iku njaluk dhuwit aku wis tak transfer 50 juta jarene njaluk ge tuku ngono. Rasa iku lak bojomu. Iya, Kon terus Rasa iku mau kate nang Purel. Mbok Iya. kei dhuwit. tak kei dhuwit. Lho lak congok kan Bu, Pak. Wong wedok congok keplek bento bengor kon. Loh, ya dikarenakan tak kei dhuwit iku seorang istri itu kan harus berbakti pada suami. Apapun kesalahan suami kita kan harus tetap memaafkan. Tapi mek bojo nang Purel ngeinge. Mbok kei dhuwit ya kon congok 7 turunan 8 tanjakan. Lah aku daripada aku dipegat kan ya tak kei dhuwit. Duh aduh, Gusti nyuwun ngapura lho, lak bener kula ngomong. Masih ayu keplek. Dipegat Rasa isuk sore kon mesti oleh jodoh. Kon mek gak taruhan ambek aku wong kene lak akeh sing gelem. Loh, aku nek wong lanang kuwi akeh, tapi sing tunggale kaya Rasa iku ra enek. Aku wis kadung cinta.
Anane kon iku kadung cinta mbek rasa kon iku disuwukno. Blok goblok. Le, aku lo gak panas, lha apa aku disuwuk? Lho. Awakku, lho, bathuk kowe gak panas. Bathukmu gak panas tapi utekmu kopior. Kon iku ya kon iku didokono. Aku iku ora meteng. Nek aku meteng iku digolekno dukun bayi. Lah wong aku gak meteng. Lho ya, bener kan kula ngomong? Kula masih koncoe masih bestine. Kok gak konco tak pateni arek iki. Aku gak meteng, lha apa aku digolekno dukun? Aduh, aku kudu ngomong apa nge. Ancene kon iku kedisian. Ibarat setengah beras, setengah ketan, kon iku setengah waras ya setengah edan. Nek jarene Mbok De jamaah iku ya edan iku wong pinter. Lho. Ayo. Basi aku kok lokno edan aku seneng berarti aku pinter. Lho ya. Ngelu aku. Sampe dolekno wesi sing setengah meter tak keprukno arek iki. Napa to, Mi? Wis kon iso gak iso sebagai koncoku bestiku. Mulai konco SD sampai SMA, kon kudu tak tulung. Kon tak dolekno wong pinter. Wong pinter iku nduk kene daerah kene iki koyoke ra ono. Onoke iku nduk Jombang. Ngerti ah? Nduk gone Stikes iku. Terus nduk gone endi iki? Cedeke alun-alun kuwi. Gone kampus iku dosen. Iku kan pinter. Wong pinter dudu iku nga, dudu iku. Iku lak dosen sarjana wong pinter pendidikan. Lah ya jarene golekno wong pinter. Nduk kene gak ono emek Pak Lurah. Terus marung ngono dosen iku nduk Jombang. Kon tak idoni sombeng kon kok. Sampeyan kan takok wong pinter to, Mi? Wong tuwek. Wong tuwek Yunem iku wingi cakut mati. Umure 105. Umure piro? 105. Kon mari ngene tak pateni pisan kon. Maksudnya iku ya, nek gak wong pinter, wong tuwek kon jek gak ngerti paranormal. Aku normal, Mi. Aku iku wedok. Ngerti ya? Normal aku jek normal. Didelok ta aku iki normal aku. Gak tau ndelok TikTok kon iku ya. Apa to? Kon ndelok TikTok. Dukun sing mengatasi masalah tanpa masalah. Apa? Mengatasi masalah tanpa masalah. Oh, penggandaan niku to. Apa? Lho, lak jek gak nyambung. Wong pinter gak ngerti. Dukun gak ngerti. Paranormal gak ngerti. Aku iki kudu ngomong apa, Cot? Kon iku tiru aku kaya aku. Ya gak iso, Mi. Aku kok tiru sampean. Wong sampean banci aku wedok asli. Kon iku njaluk pendapat aku dibanci-bancino. Lah aku kok Masih aku banci gak keplek gak congok kaya kon. Buktine bojoku ya nurut. bojomu nurut. Nurut. Ya saking cintane mungkin nurut. Lho, perkara disowokno, perkara tak dokono, tak kerek, tak dokono, mek gak kenek, tak dokono. Aku pengen ane ku sapa kuwi? Pak Jan niku ngerek dorone ku. Mosok ngono kuwi. Apa bojoku perlu tak kerek tok dorong ngono ku. Kugruk ngono. Aja bojomu Dik sing kok kerek. Sapa? Gulumu cancaken tampar kereken njek bongko kon. Lah jaremu man dikerek di Wis, aku ngomong ambek kon iku dataran tinggi aku. Terus, Menengo. Sing penting kon kepengin rasa nurut sik. berarti aku kudu menang. Meneng. Ya, tak menang. Bre. Aku pokoknya aku menang. Kak budrek untung-untungan aku duwe kanca kon niku. Meneng. Ya. Diam. Tak idoni lho kon. Tak celukno dukun kula niki keplek. Ya apa ku kanca kula. Pak Dukun. Yo nanti nek dukun iki mau tak kandhani nang rene iki lho. Nandi dukunku iki mau. Loh, Mbah. Cek koseko, Mbah. Ya Allah, Mbah. Koncoku iki lho. Ternyata penderitaane padha karo aku biyen. Disembranakno wong lanang. Isok gak isok kudu sampean tulung. Ndi bocah? Iki. Ndi? Iki lho. Ndi?
iki lho. Wah, ora nek areke ngono Mas. Iki jimat. Apa iku? Wah, kata jebanyolan kata suwek. Berkat iku. Oh iki lah, iki lho, Mbak. Lah, sablah, rene. Mata wadah kayak codot. Iki penderitaane kaya aku Mbak biyen diremekno wong lanang. Awakmu ku biyen tak kei dongaku. Mbok kae donga mbek kok kae jimat. Terus piye? Bojoku saiki nurut. Nurut. Saiki iki. Saiki ganti keplek iki kok. Sini ya. Aku gak ngene kok. Aku dhewe ya. Duk. Oh, bijak matane. Wis karo kancamu rambut dhewe. Duk. Duk, hei. Hei. Aku nyeluk awakmu. Oh, sampe nyeluk aku. Iya. Lah wong aku jare kok meneng ae kok. Kau siapa? Iki kancaku iki. Wis ketemu dukune ngomong. Lah bang aku mang jare kok meneng ae. Maksudnya kon mek tambah ngomong tambah ngelundasku. Saiki mek ketemu dukune ngomong. Wah, Aku ngomong. Ngomong. Aku ngomong. sesuk wedi aku. Ngomong. Lho, Iki piye iki lho karepe iki lho. Ngomong aku tukang ndi? waduh kacau. Aku ngomong piye? Aku tulungan kaya mami. Aku tulungan cek dadi banci kaya kok dadi banci. Aku tulungan kaya mami duwe bojo nurut. Aku tulungan kaya mami ndek bojo nurut. Kon mek gak gelem tak gepuki kon. Kon nek gak gelem, oh tak gepuki kon. Iki lho gepuki. Gepuk. Ya. Ya. Hei, mana? Sik gatel. Mana? Gatel iki. Ayo, mana? Jejeke kon jejeke yuk. Eh? Aku wong soge. Piro biayae tak bayar. Ya ngomong to. Ngomong. Ngomongno aku. Ya kan ku tak rewangi ngomong. Lah kok mengkerik? Jarno. Lah apa, Bah? Mie mendolo. Aku tulungan, Bah. Awakmu njaluk tulung aku kena apa? Kene, Bah. Iki dukunku. Hah? Cocok ambek lagune sing terkenal biyen lho. Lah yo iki. Sing kaya iku lho. Awakmu lho kena apa? Aku ta? Heeh. Aduh. Kacau. Awakmu kena apa? Mbah Dukun, tolong juga saya yang lagi mabuk cinta. Apa? Kok langsung nge-rap? Lo ora. Ngarepe sik, burine sik. Kon kalah karo bojomu. Iya. Berarti kowe iki wong wedok sing gak tau wedok. Lho maksude? Lanang. Ngene, Sampeyan aja sembarangan, Pak. Dadine sampeyan iki aja sembarangan, Pak. Sampeyan iki dadi aja sembarangan. alampu. Mi. Apa yuk? Iki mandi gak? Mandi ku dukun terkenal kok. Hah? Lho. Iku lho Mi ya. Sing koyo sing tak nyanyekne ku mau. Persis iku. Kaya penyanyi. Alam gaib. Rumah demit aku. Nek kon teman-teman diajar bojomu. Tak kei donga. Tak takok jimat iki kena tagak. Bismillahirrahmanirrahim. Mbah, arek iki kena ditulungi tagak, Mbah.
Kenek. Kenek ta, Mbah? Kenek. Kenek ta, Mbah? Loh, Kenek cangkemku. iki kok iso muter-muter, Mbah? Apa sebab iki iso muter? Sebab tak umetno. Ada Mbah Dukun. Keduwuren. Piye? Ada Mbah Dukun. Ada Mbah Dukun sedang mengobati pasiennya. Padha gendeng ke. Kondom katana. Konon, lapo kondom wekmu cilik tau gawe kondom coplok. Aku seneng kondom kok. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sakitnya kerak apa? Karena diguna-guna. Kerah apa? Kerah bedes. Paribasane iki ngene iki paribasane. Karena diguna-guna. Pit kopat kapit, badukun kelelekan demit. Baca mantra. Baduk. Baca pit. Badukun baca mantra. Ambil segelas air, pasien langsung disembur. Kelagepen dope. Kacau. Sampeyan kurang ajar. Kapan aku bales? Aku dhewe kok semprot. Tulungan koncoku piro biayae gak masalah. Oh iya wis, iki wong soge. Ini Duk. Nanti apa Pardi meng? Bismillahirrahmanirrahim. Loh, lah jimaten ndi, Mbak? Ya kok sih mune bismillah kok jimate pedongon. Bismillahirrahmanirrahim. Kok sih aduh. Wah! Ya dokane. Loh. Kato. Bah. Nyuwun ngapunten, Kek. Niki jimate sampean. Aha. Iki ngono apa sih? Entong. Kon kudu muni jimat. Jimat. Iki urut jimat. Apa sih iki? Jimat. Apa? Jimat. Apa? Jimat. Wong entong jimat. Kacau. Iki urut jimat intil-intile ulah naga. Intil-intile ulah naga. Iya. Mosok intil-intile ngene. Gede anjen ulah naga kan gede. Gede ya. Wis nurut ae kon. Sing ndelok intil-intilmu. Nek iki dicekel cek Cek. ya, enek dongane. Dongane. Bang tut. Ayat kolang-kaling. Siapa yang ngentut dianggap maling. Dongane ya atik ngremo ngono, Mbak ya. Iya. Arek iki gak mudengan wong arek iki bento. Balen ana maneh, Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bang tut. Bang tut. Ayat kolang-kaling. Ayat kolang-kaling. Siapa yang ngentut Siapa yang ngentut dianggap maling. dianggap maling. Ya. Apa, Mbak? Wah, enek batu hitam. Tulungan. Sip. Ayo, hafal lo. Apa iki, Mang? Bang, cep. Ayat kolang-kaling. Siapa? Oh, ngono ya. Paribasane ngono, Bang. Ngono paribasane ngono ya. Paribasane ngono. Lah jaremu paribasane ngono. Langsung bang tut. Bang tut. Ojo kolang-kaling. Sampai ngentut. Sampai maling. Ngono.
ditis iku pelek rai lho. Oh, ngelayang kan. Aku gak ngomong, aku kena. Ayo. Ayo, boleh. Gak ada diapa lo. Kadek bismillah tak, Kak? Iya. Ngarepe Bang Bangtut ya? Oh, kesuwen. Iya. Waduh kacau. Jarine iku mang bismillah dhisik. Terus Bang Bangtut apa? Kancamu dengkak ngene iki. Anjane bento sampe kudu sabar. 50 juta lho. Bang Bangtut. Ayat kolang-kaling. Cocok. Terus piye? Siapa yang ngentut? Siapa yang ngentut? Dianggap Kan awakmu dhewe tambah sing ngentut mang. Eh? Awakmu dhewe sing ngentut. Iya, Bane. Siapa yang ngentut dianggap maling. Siapa yang ngentut dianggap maling. Ya. Isa, Iso? Isa. Wes. Tak tinggal nang sanggar tamu ya. Ayo, Nak. Ya, Mbak. Tak tok. Dukune lucu ya, yuk. Iki kok Hati-hati, iki pusaka gak ana tunggale. Iki ndarekno bojomu nurut. pokoke iki kok nek rasa teko Langsung keplakno cangkeme. lho kok lek lara piye ayo. Kae gak ngurus. Kak yo malah nambakno. Sing penting nurut. Wis masak kon. Kowe masak. Aku gorong masak. Masak sing enak, naburi, engko nek mari masak tak paringi. Ngono ya, Mas. But. Jimatmu iki lho. Lho, Lah apa mbok buak? lagi aku dirangkoli. Aku kan yo Kon nek adang gak usah mbok dudu-dudono wong ateng nang mburi ae lah. Bang Bangtut. Hah? Bang Bangtut. Oh, iya. Iya. Oleh-oleh kon gembul nyambik iku ya ngono iku. Lah apa? Tak tambah pokroh. Kosek. Yo. Akar kolang-kaling. Bang tuh. Enak Bang BRI, Bang Mekar iku lho. Iki ngono ngene lho, Mas yo. Apa? Mamiku kan takon aku. Iya. Gak bener aku ngomong. Takon aku. Iya. Iki aja dicolno. Jare njaluk bojomu nurut. Oh iya, Tak suweki raiku kon kok suwen. Bang tut. Kelapor. Jane lapo? Lah iya. Loh, Akar kolang-kaling. ayat kolang-kaling. Siapa yang ngentut dianggap maling. Ya. Ate gendeng iki. Ping telu. Rami. Iya, bagus. Bagus. Sayang, Apa, Mas? kamu kok cantik. Ngene ayu matamu picek. Kalau bojomu, Oh iya. Kak Suni. Hah? aja gelem. Kon, jual mahal. Aku gak gelem ambek kon. Pegaten gak iki gak apa-apa kon. Lha aku dipegat Lho, temen. meneng ae tak iki nurut ngetes iki lho. Aku dipegat temen. Wis gak kok mek dipegat temen tak rabi gak apa-apa wis. Kon iki lah apa lho melok kon. Sayang kangen aku. Aku tidak bisa. Hah? Aku tidak bisa. Aku wis- Tuku kalepanak kon jare rangen. Kau tak idoni kon. Ayo. Wayahe. Ora kadek waya-wayahe. Kelonono iku, mami iku. Hah? Kelonono mami. Iki. Ojo ngelon-ngeloni aku. Ngeloni kula padha karo ngeloni kompresor aku lan. Ayo, Dek. Sampeyan cinta. Aku cinta padamu. Sayang. Ayo, Abungan mami. Hah? Abungan mami. Iki ta? Iya. ayo, ambungan tak tonyo ngelontok raimu kon. Ngambung dengkule, ambungan dengkulku lak diambung. Hah? Ambungan dengkulku. Ojo gak sopan. Sopan. Ayo, Dek. Ojo. So. Lho, kok ngango kon? Kaya mang lho, So. Sopo kon? Kaya mau ndi duwe? Ayo, endi duwe? Kala tak kei kesempatan metu mau ndelek duwe. Korene duwe. Korene duwe. Korene duwe. Lho. Korene duwe. Pisan kas danku nang pecah. Korene duwe. Kok sik ta?
Kon mek gak oleh duit tak pateni saiki gak ngenteni meneh. Gorene duwike. Gorene duwike. Ditotok maneh so. Ya wah, situke mencepret-cepret neh. Ayo gorene duwike. So kok mang kon mang. Apa kon gak kenal? Lho Ayo duwe ndi? sabar sayang. Duwe ndi? Sik Duwe ndi? sik tak wacane so. MPG loh. Mas Balil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah tukmu. Kuale nutuke. Kok ditutup bongkote iki lho. Ayo duwe gorene. Duwe gorene. Ser. Kon tibake ganteng-ganteng rokokan Hammer. Ayo. Rokok ilegal kon kon. Aja didodono. Korek tak buah. Gorele. Aku tuku korekan. Korekan aku dipaksa bojoku iki. Ayo gorene duwe. Bismillahirrahmanirrahim. Dongo apa kon? Tung apa mang? Soh. Aku gak kenal. Apa kon kate maca apa kon? Fokus. Cari Mail konsentrasi. Konsentrasi. Fokus dan konsentrasi. Tatap mata saya. Tidur. Bismillahirrahmanirrahim. Tung keripik ahoy. Tulang bawang. Bojoku ngelirik. Langsung matang-matang. Matang-matang apane? Matang-matang apane? Rungono seta. Gaspol ndangak. Digaspol ndangak. Pani apa katanya mbak aku? Lho Mas Santo. Lah. Mas apa? Mas apa? Aku mencintai. Apa nih cinta? Ngene lho ketong. Mas, aku jadi tinggal Mas. Jangan kau bilang cinta kepada aku. Kenapa Mas? Karena aku adalah Arjuna yang selalu menjaga cinta dan kasih sayang. Mas, aku mencintai. Oh tidak. Aku. Balik no jimatku. Kose. Mau kose. Kose so. Balik no. Kose so. Balik no. Hei jimatku balik no. Kose. Jimate moncat tancik. Aku nyelang jimatku dilu ae. Kose so. Lho bojoku sing anut maneh. Bojoku kait nurut lo so. Alah aku Bojomu nurut. Nurut. Bojomu. aku sing kalah. Rik. Awakmu kalah? Iya. Mangmung lo. Kon iku. Dadi ngono aja saenakmu dhewe. Sik ta, ababmu gak enak. Lho, masa e? Siapa ya? Cek. Oh iya. Piye? Aku saiki dianiaya bojoku. Dianiaya? Nggih. Saiki? Nggih. Syukur. Nek iso tak. Aku yo kalah mbek bojoku. Kamu kalah. Kalah. Tunggu. Saiki ngene, Rek. Ya apa? Tak balene dawane. Aku tambanono. Tak tambani. Iki ya opo iki? Kamu ngono nek. Piye? Apa kon? Ini. Mentang-mentang wani-wani mbek wong lanang. Ayo anu to saiki. Panas, Mbak. Paras. Ngono. Kon ya apa? Oh, aku wani mbek bojoku saiki wisan. Kowe wani? Wani dong. Aku sih. Kon kalah. Kon kalah, teman. Kalah. Jangan nyaur aku.
kosong. Saiki kene, Jo. Hei, ngumpul. Hei, Adani. Kene. Menang, menang. Ayo, menang. Ayo,